Angger mengo ae. Ya yo rombongan yo ngene iki Mas Wi. Iya iya, ya ora pas. Lah iki carane mok gambel ngono iki piye iki? Cahnomu yo ngombe-ngombe apa ngono kok. Lah lanangan apa meneh iki sitok sing kok pluk iki. Oh alah. Lanang kok tingkat tinggi ngono. Umpamane umpamane. Mas Kucing, dalem. Engkang dipun kersakaken simbah jumiyem menapa? Heeh. Dah. Alah wong tok-tok. Lah iya. Lah ngene iki lho. Ngene iki lho wong lanang ki ngene iki kek dhewe sing wedo kon gek blonjok gek apa ngono iki. Gek nyawer. Oh, iya. Yo gek nyawer barang ngono kuwi. Lah kuwi nek kerja teko omah yo anu dompet diresiki, isuk mangkat utang neh aku lah. Umpamane kuwi. Napa maksud sing dipotaros bae. Heeh. Lha rasa nangis lapor. Oh guyu nek. Lah aku ki ra genah lah kon dhuwur gak pati ketok. Aku nek ngeti ngono bi ta kaya bojoku cipluk ya. Ya soalnya yo yo cendhi lemu ngene iki masalah. Sesuk yo nusul rene Mas Gedek. Eh? Sesuk yo nusul rene. Sesuk ki yo rene kok lah. Tak kon mangkat sik kono lah. Heeh. Gendhing iki loro apa telu kok sitok tok ngene iki lho. Digathuki apa? Nah, kijing miring. Mas Fili, nggih. Gendhinge momong karo kijing miring. Heeh. Dadi kok teko omah nek wae turu kok ya miring-miring. Ngantene anyar mah ngendi, Mak? Miring pisan, Mak. Oh, jeneng kono ndek tak karo nek wis miring. Oh, sih ngenteni keluarga saka Ciumas. Ngene iki nek aku ngantarane ndang gepuk lah apa, Mas. Gepuk ki apa? Heh? Gepuk ya apa? Lawang kuncine ngene. Panganan apa iki, Mas? Alah, iki kok ora genah. Awake dhewe iki baru gepukno kok aku pikuwe dhewe iki kok. Gepuk mangan ke? Ya iya. Alah, nulis apa iki? Oke, sekung dalu ingkang mirsani tasih setia lumantar duta mondokan. Yes, kong dalu sugeng Amir Sani Lavifon Setyo Laras. Aye. Lama.
muga lancar usahane. Ayo. Laras bukti suara Duta Haji Modoan Sepi Cocok. Ayo, ayo. Ayo miring ya Ten. Dan saking simbah bebilih sampun katur ngubah kok wonten momong ki minggahipun wonten kijing miring katur Mas Kucing nampi harapan panjenenganipun Ibu Jumiyem nggih pripun Mas Kucing. Aku pe takok apa neh ngaku ki nek ngene ki marai dagdeg-dagdeg kok ngene ki kode biasane ngene ki yo. Apa tak? Bila tak kayak gending apa, aku lumo nang ini. Mas Kucing, dalam bebeli panjenengan simbah sampun iki wonten pundutan saking Mas Manten gantos. Iya. Heeh. Ngantene pun njaluk gending, ha? Heeh. Lha kuwi gak nene nang kono. Wonten Lintang Asmara nomor 1. Oh, nek kono tak kalah gepuk mah. Dimaksud pun tenggo saking para kadang Karang Taruna Tunas Muda dipun tenggo riyin. Pripun Mas Kucing? Kalau sudah kembali ke habitat. Nah, kucing itu ya hewan. Ya, gak tahu saya ini. Aku ngerti wong lanang tanon melanangan lho, nang tanon menang, menang toh. Biasanya yang ini ngucek-ngucek apa, orang ngucek iblas kok. Ya, alah. Ini kudu nubruk. Mau lanang yang ini kudu ini berat, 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 berat,